Iki nyanyi. Enggak, rasan-rasan yang ini rasa nyanyi. Mbak Anak gantengnya kok Rano Karno. Aku njaluk dikawinke. Oh alah udan-udan ki njaluk kawin. Ah, wis kadung jamu mambengi, Mbok. Oh jamumu ngendi lho langganan? BLK iki mesti. BLK. Agar sapa dalih karo sapa no? Rano? Rano Karno? Sing penting ana tembunge. Rada emeh. Oh, langsung pikirane horor. Simbok-simbok wetengku luwe ana ketan aku tukokno. Simbok-simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno. Dole-dole katane ayo Pak, gini Pak. Campuri. Dang sacet-sacet. Klopo parutan. Iya dole, yo dole. Rapine gampang. Paling penting golek pakale. Aduh simbok penting kawinan. Aku iki wis sependem wedokan. Aduh simbok ora bisa turu. Awan bengi pengen ketemu. Yang minta lagu mendem wedokan sinten? Pak Kumis berdua. Pak RT. Ayo Pak RT. Pak RT karo Bu RT yang keduet. Oh jam malam. Ora gampang awang apa coba. Aku tuh bisa oleh sandang tangan. Rapi mandemu apa coba. Yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe. Golek duit kanggo nikahan. Ya dole tangane mbake muga wae bisa kelaksana. Nungguin ya. Nungguin ya. Yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe. Golek duit kanggo nikahan. Iya dole tangane mbake muga wae sesuk kalaksana. Cacas
simbok wetengku luwe ana ketan aku tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno Dole-dole ketane apa dicampuri klopo parutan iya dole rapine gampang paling penting golek apa gawe aduh simbok penting kawinan aku iki wis semandang wetan aduh simbok ora bisa turu awan bengi pengen ketemu nungguin ya nungguin Pak RT ya. ora gampang wong bebojoan aku tuh bisa golek sandang pangan Iya. Rapi mantemu apa pejomo babakan lewatu yen mengkono mbok Piye, aku Mas? tak nyambut gawe enak pek golek duit kanggo nikahan iya dole tangane mboke apa gawe bisa kamu sama mendem wedokan minangkani pamundutan saking Pak inje RT mas neng Pak RT